Wis mulai bro, mulai. Sawan. Beduk uruk-uruk. Mari pulang sawan iku lho. Panasnya sembayane. Alat kombi kae ngombe kowe. Ngombe dia porem. Ben ora pemborosan. Apa hubungane yo? Ora ana hubungane. Mume iki mau pemborosan. Di bojo boros sembayane. Liyane aku paling buak bro-bro iki. Wis ora kanggo. Dapuran-dapuran yo ngene iki lho. Dapuran ta masuk, wah mayuyu wah mayaya. Bojo ora bermutu ngentekno biaya. Yo iki jenenge Afrita. Wah mayuyu wah mayaya. Bojo ora gatok. Dapat uang itu yang menghabiskan istri. Pekoh, lanang pekoh. Umume yo ngono. Pekoh. Nah awake kuru ora apa-apa, awake lemu pekoh mangane akeh, ragate akeh. Anake lek amben. Heh, Aku gak terima darane manganku akeh. akeh lho lemu kok. Bukti enek, Bro ya. Buktine enek iki lho, buktine awake. Lemu itu tidak harus makan banyak. Lemu itu bisa jadi dari KB. Dari Oh, hormon. 5 tahun ora kabeh ngono kok. Lah tapi kan wis kabeh kawatan pecatet. Wis pirang tahun kuwi. 5 tahun berubah kabeh. Ya. Pilis wis katut telek kok. Ora iso. Memang darah daging ya malah kok iso. Lho. Keto ya wan iki bobote sik mundak, Bro iki, Bro. Dak. Iya. Bobotku ki Sik pancen tambah ketok ya. ora medun. Blas. Menurut penak bojo lemu bojo kuru. Penak bojo lemu kok. Nek lemu kenapa? Semok. Penake piye ya? Semok. Semok kentole, Bro, semok. Sing semok kentole. Metetet ngono. Semok kok. Kayak daripada bojo kuru. Bojo kuru bantingane ya penak. Alah lara kabeh milih malah. Nek balung. Iki padha karo ngeloni meja iki, Bro, meja makan. Piye, Jal? Krek. Meja makan iki, Bro. Lah iki ndek nek mengkurep kan nggo mangan iki dadi meja iki. Gitu. Leh. Kowe yo lemu. Gak kuru Lemu tengah. teng Tapi aku suka. gak suka aku. Tapi aku suka. Aku suka pokoknya kowe apapun kamu aku suka. Bukan hanya uangmu saja yang aku suka. Semuanya suka. Blok. Suka. Suka nek karepe tok. Tabem. Suka nek karepe tok. Itu. Itu mau bojo suka nek karepe itu mau. Nyerah. Aku suka pokoknya. Aku yang dengeneh. Penyakit bojo wis penyakitan terus. Sambat ngeluh terus, pegel-pegel. Piye jan? Tapi nek dijak healing gak ya? Piye ngene iki? Tapi nek dijak jalan-jalan ngono iki aku gak ngeluh lho. Dijak jalan-jalan, jak belanja. Gak ngeluh aku. Patak itu. Patak isi set. Mulai. Di dalane sendek mang neh. Dalane nganu, Bro. Cor blok kabeh. Cor-coran sak merono. Lagi dek nang iki gawe. Penak iki. Nggo motor nggo apa penak. Nek mobil gak iso lewat. Aku tetep rawani malah mau mlaku. Iki mbiyen dalane wombu lho. Kenapa dadi cilik ya? Kena panas. Ombu dalane kene. Samron iki ombu. Dile ngelot kintut kabeh. Sandalmu kok endi, Mang? Kono lho.
Kono lho. Waduh, perjalanan. Nah, lah satu untuk numpak sepeda lah. Beda iki mlaku. Apa doae? Mlaku nek 15 menit ora lumayan. Hah? Padha apa? 15 menit lumayan lho iki. Karepem dhewe. Apa dhewe wong kowe meruntus ngono kok. Berarti kowe gak sehat. Ya sehat. Ki aku apa kowe leh? Kowe yang dina ngrik-ngriken. Sing sambat petenge mudhek-mudhek, sing pundake lino, sing sirahe ngelu, sing kentole pegel, pokoke kabeh mulai rambut nganti teko dalaman sikil. Pegel kabeh, Bro. Pramumet. Mumet ora di bojo lemu, ora penak di bojo lemu. Sambat dina. Kena sing kuru-kuru ngono lho. Tukokno wedhus ora gelem ngarit-ngarit apa piye. Masuk dia. Bareng Banyamin. Ben sehat. Klimprak ndelok sinetron. Gabut. Gabut kok mendino. Kalau sandalem saya ora? Saya. Enak itu. Ora itu pernah lah kok. Hah? Itu aja kok repot. Beli dong. Kepanen kok ya? Iya dong. Kepanen tumbas. Beli. Tumbas oh. Kon tuku sregepe bayani, Bro. Pol sregepe. Mending buak ning kono pentok wong tuku neh. Beli dong kalau nggak ada. Itu aja kok repot. Kok besan. Mbajan ya. Bisa. Suhune lewat. Ini wong tuwek, Bro, sepeda motoran. Padahal sikile bar poklek wingi. Dipen kabeh sikile. Semari. Panen, Mbak. Panen. Panen. Gak mulai nari kok? Eh? Nari ora mulai? Heh? So. Tak krono, Mak. Berarti wis bar panen no? Eh? Wis bar panen. Wis sampai keterak bareng. Hah? Pandari kok. Wah. Terak bareng kasap penyemprete. Yo. Rubang do. Dikombe sapa antok? Antok. Kamu bisa apa? Yo nggone antok gak. Yo kan. Iki Iya. apa? Wis bar panen. Ben delok ngono lho. Delok sing ndi deh. Alah, delok ngono. Sawah akeh kok. Walah akeh. Sawah akeh. Hati-hati. Bajan, Bro. Pak koncoku. Pak Sukenti. Delok kombi ku lho, wis kombi purung. Rupane kok elek. Iya. Ben, Pintune, nang kene dadi ganteng kok. Oh. Oh, jalan-jalan. Kene digo jalan-jalan, Bro. Pokoknya setiap petuk uang takoki mesti jalan-jalan. Penak nih kene kok. Pengen golek keringat tuh penak oh. Panas ngetar-ngetar kan. Ora nek cuitane blas. Saya. Oma, iki jam pira, Duk? Jam 8. Jam 8 teko omah wis 8:30. 8:30, Bro, teko omah iki jam 8 iki. Budal bar subuh, Mang. Yo, cek peteng, Mang yo. Pas subuh, Bu. Budal sawah. Jane bendino gelem mlaku ngene iki yo penak sehat kok. Mari keterak kerja bareng ya iso ngayahi. Kayak iso ngayahi, Bro.
nggonku ning nggonku kene ya wong tuwek. Engko tekan loro lho. Sikil papat. Jeneng sawah kalau wong tak dono. Halo. Kayak nganten kayak kalau ya. Halo. Ada nganggo tongkat lho. Nggo tongkat, Bro. Wong tuwek. Sikile papat. Manusia berkaki 4 ya. Lho, jeneng sawah ya. Tapi tandur apik terus. Apik. Itu babadane piro 100 juta luwih. Mene ndek dibas ya, setiap 4 bulan pokoknya nerima 100 juta luwih. Nek dik tinggo apa ya? Paling biaya operasionalnya paling 20 juta, sebadi 80 juta. Setiap 4 bulan berarti ini 80 juta. Kuwi no enek ngitung. Lho ngene. Stowak iki. Bedino turu sumur. Kae nggon turune. Kuwi nek kulkase, nek kasure, nek dapure komplit kuwi sumure kuwi. Yo. Masak apa ya? Ngulu itu ae rasa masak kok. Takok masak opo? Ana daging, ana daging digoreng kok. Ya kalau pendekar ya. Daging digoreng. Kalau pendekar. Kasbon no. Iya. Digoreng dagingnya. Bumbone tumbar bawang ae. Lombok moto ya. Goreng. Ora masak sayur. Ora usah ribet. Sowen. Man ngono kuwi enak kok. Mumpung aku prei. Nek dindak ndang wis untuk dagingnya kok. Nek kesuwane apek gak enak. Gak enak. Nek dindak ndang wis. Pendekar kalau. Ambil imam lah ini. Sing kalau imam. Jajan yamen. Iya. Mbak Jo iki anak pendekar, guys. Pendekar, Bro. Pendekar kasbon. Ora dono. Karo mlaku ah. Wih, pendekar. Nggo apa? Nggo mancing, nggo wajan. Nggo subluk, lho penendi iki. Endakku dirayu. Masa? Kasbon. Didos. Kayak organik didos kayak. Oh, didos. Serame ya. Mualah bes kok ngantra ketok kalau. Endi ora imam kok. Wedhus. Halo, wedhus Gustiku. Oh iya kayak kono. Sampai tekan. Sampai tekan omah, Bro. Mulai. Ya, tak syuting iki. Bro panen, Bro. Sistemnya dos manual tanpa kompres soalnya iki organik. Yo. Halo, yo. Ibu-ibu iki, bapak-bapak iki. Iki sak jodoh iki. Sak jodoh, sak keluarga iki yo. Seneng video, Bro. Ya. Wis mulai omah iki. Omah. Wae ngopi, wae sarapan. Dawal apa, Pak? Ora krungu. Nggih jumbleng. Pager. Nggih jumbleng. Ora jumbleng. Kon mateng. Jalan raya kayak. Dereng. Jalan raya. Wis. Nembe organik. Wis kae ngarep omahku, Bro. Mburi bengkel iki. Wis ngene, Bro ya, gedene ya. Iki tuku pentek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau dilanjutne omah.